Iki danau, ngarep danau, enak jalan munggah. Kue munggah, berarti ngarep iki po yo. Iki danau ne. Oh, iki berarti ngarep danau, iki ngarep danau, enak jalan munggah. Berarti yo bener iki. Tak coba nih, tak jajale mlebu. Iki jane dalane omahe dukun apa kuburan iki kok kaya alas-alas kabeh ngene. Iki omahe dukun tenan apa udu ya? Kok alas tok ngene. Tak terus nih lah. Muka-muka omahe dukun tenan. Aduh. Munggah wis telung tumpuk. Ijik munggah meneh. Iki jane adoh men to. Omahe dukune tak cepete maskerku. Sumuk e. Nggo masker terus. Jan-jan iki omahe dukun tenan apa itu ya? Harap golek lakon kok kaya ngene. Angele. Jane omahe dukun tenan apa itu ya? Tak parani kok ora sekti. Waduh. Kesel tok. Ojo kakean omong nggih. Suara apa kek? Merinding kan? Kok serem men ya? Terus kon laku terus. Wes muga-muga kasil. Wes muga-muga kasil. Oh. Dhuwure. Wes. Terus ya guys. Muga-muga kasil. Lakone arep ning Korea. Dadak golek dukun ngene iki lho. Susah. Omahe adoh. Mu diparani lek ora sekti. Ya kacau. Muga-muga sekti ya, guys. Doiram. Aduh, alhamdulillah. Wis ketok nggone. Cedak kuwi. Wis cedak. Bareng sik. Walah Gusti. Paring ana aku lulus ujian Gusti. Tak golek dukun iki muga-muga dukune ampuh. Aku iso lulus ujian sore Korea. Amin. Iso gawe omah, iso gawe kandang dus. Iso gawe apa nih? Pabrik cilik, pabrik molen. Paling iso nih pabrik molen wong. Biyen kerja molen. Wis pokoke penting golek dukun. Cek. Tak bedokane dukun iki. Sel, aku marang nggo ngombe. Tas isine yukur klambi tok. Alah, gawe apa iki? Petualangan sia-sia. Wis ayo. Muga-muga ora sia-sia. Dalane karek saithik kuwi tak tutupno. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Aduh. Loh, astaga. Kondur. Kok sawah tok? Apa kleru iki dalane? Mosok mae dukun ning sawah-sawah ngene. Jah tak deloke. Alamate ning HP. Teko dhuwur menggok ngiri.
ikuti jalan ke atas. Oh, berarti dalan iki munggah. Tak tutup no. Oh, berarti iki munggah Ronoi. Yo wes, tak tutup no. Berarti yo, dalan iki yo. Tapi kok aduh men yo, main dukun ki yo. Neng alamate saide cedak kok aduh men. Wes tak tutup no bae. Muga-muga kasil lakonku ki setangan beret kabeh. Wah, muga-muga ora udan iki mau yo. Tak tutup no sik. Yo, omahe dukun aduh men yo. Duh. Iki kok enak ombenan iki? Ombene sapa? Ki jek bontak. Ini siapa ya? Anak sing duwe ora ya? Tak ombene. Aku ngelak. Tak ombene. Mumpung aku ngelak. Lego. Seger pokari rek entek ni bisa nih mulai sing duwe golek iki. Seger entek ngomongi golek iki cuman golek tak isenane tapi aku ora nggo banyu tak isenane mana. Anak isi nenek, engkau pengen gula iwo, pengen dirasa om. Wes, seger tinggal tok nenek. Oh, mai dukun ngatuh men lo, jadi ngendi ya? Tak dulu bariki nyanti. Tekan dhuwur puncak keri dhewe menggok ngiri. Hati iki menggok ngiri. Terus. Wah, apik ancene. Pemandangane rek. Apik. Tenan apik iki. Dadi bar iki melok kiri ya. Oke. Lanjut. Loh. Iki janjane omahe dukun apa kontainere TKI kaya kontainer omah dukun kok kaya kontainer tenan ora iki ora enek wonge guys kira-kira dukune nyapa ya tak buka ene lanun. Enak wangi. Wedi aku. Suarane kaya suara diesel ning jero. Bengung. Kosek dredeg aku. Mbah. Mbah Cange. Ora enak wangi. Tak buka pisan kas, guys. Saya ngomong no enek wong. Loh, kok malah peteng?